Pocaping kacarita sedaya ingkang gesang wonten ing alam praja badhe kapundhut wangsul wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang murben dumadi. Derajat pangkat bondo donya ora bakal digawa mati. Mula aja adigang adigong adiguna. Becik ketitik ala ketara. Kabeh ditinggalno trima ditumpakke kreta Jawa. Roda papat rupa menungsa. Mula ayo padha elinga sak beja-bejane wong kang lali. Isih luwih beja wong kang eling lan waspada. Mekaten wau menggah gambaraning tiyang gesang wonten ing alam praja. Mugia tontonan punika andadosna tuntunan dumateng kula lan panjenengan sedaya.